Ki lek nyerahke kepiye wis aku intine di dawuhi supaya ya mau macake nggon limbukan ana penyerahan Cindramata ya disepati wae nduk supaya minggah wonten panggung tutuk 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 matur sembah nuwun ya dicaosi mik ya ora nganggo mboten nggih ya nggih ya supaya Mas dalam tahu waktu ya tentunya amin matur sembah nuwun ya matur sembah nuwun ya nggih matur nuwun ya disepati neh apik ngono kuwi terus wae. Iya. Matur nuwun dumateng panjenenganipun Ibu Sri Hastuti. Matur sembah nuwun. Ya, muga iso nggawa berkah kanggo kabeh-kabeh ya, Nduk. Amin ya rabbal alamin. Sak banjure aku arep matur ya dumateng panjenenganipun Bapak Kiai Haji Arif Gunadi SAG MPDI ya. Kapurih tindak dateng panggung paring donga tawi tausiah kagem keluarga besar Mbah Warsono lan panyengkuyung lan pendukung Mazda dan lain-lain sebagainya. Pokoknya nggo sak kru kabeh ya nggo awake dhewe nduk. Lah iya, nggo kanca-kanca kabeh pokoke kabeh pokoke. Ya. Nggih diaturi sepatus minggah panggung srepeke Mas. Assalamualaikum Mazda. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Pak Kyai ya. Nggih, wilujeng dalu saderengipun. Alhamdulillah. Nggih, matur sembah. Ginanjar wilujeng mboten manggih rubeda. Alhamdulillah. Kula mangertosi Dimas Mazda kawis tinggal merabu lan merbawa. Alhamdulillah. Nggih. Para-para ingkang sami rawuh kathah sanget Mazda. Nggih. Nek kula ngadeg ten mriki nyingkur theke jenengan mboten niki. Wong mboten apa. Ora dingilan kemawon. Oh, majeng. Lagi menika ngilen kameranipun wonten mrika. Nah, nggih wonten mrika. Kula manut panjenengan krana kula termasuk wayang dadi manut dalang. Oh, lha nggih. Lha niki wau panjenengan anu ngendika nek nyingkur theke jenengan kok anu kayon niki kayon. Oh, lah nggih. Nggih gunungan mboten kok sing kono onggrok niku mboten. Langsung istighfar kegeeran dek. Istighfar terus kali anu istighfar ngoten niku. Ning batin amin amin. Nggih. Wong ketingale iki nek cara pitik ngoten wis keketrek memeti ngoten lho Mas. Lah iya. Ngoten niku lah. Lah iya. Ora kena ngenjep lho Nduk ya. Ini kan nesonan kok. Oh nggih to. Nggih pokoke nek mati ampun sing nesonan. Ya. Pokoke kudu sing sabaran tur geleman ngoten niku nggih. Lho. Ampun sing gelem ngibadah, gelem taat kali suami ngoten Dimas. Iya. Langkung saking menika tentu kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dhateng Bapak Karyoto dalu menika tinimbalan estunipun Dimas. Kala wau kula kakersakaken kalian tiyang sepuh panjenengan supados sowan ngaturaken dene ngaturaken donga. Nggih. Lan donga nalika Bupati lenggah sampun kula pinangkani.
Nggih. Kancing donganipun dereng cetha. Nggih. Ning malah sak mangke pun dawuh kalian Dimas minggah wonten panggung menika kagiat kagoro kawekasan alias ngoplok ndrodok ngoten Dimas. Nggih. Kagiat risang kapirang. Wah, pun nggih. Dados panjenengan niku mentale luar biasa karena mboten nyawang penonton niki kirang langkung 11.000. Niki pun termasuk gegremet sing ngeten niki pun kula ketok. Nggih. Masya Allah. Jenengan niku magnet yang luar biasa ingkang melestarikan budaya. Nggih. Insya Allah lestari budayaku. Amin. Menika kula kala wau liwat wonten ing Karangmojo mengaler lajeng selo mamprak-mamprak mengilen. Nggih, watu. Nggih, watu sigar niku nek kromone rak selo mamprak-mamprak. Nah, ngoten niku. Oh, mboten pareng dibasakke nggih. Mengilen niku sampun rapet. Sampun sami suwung biung mboten wonten sebawane walang alisik. Nggih. Dumugi papan menika pindha Malioboro Mangejawantah. Waduh. Alhamdulillah. Napa malih para penonton niki wonten sing ngantek kathoke mlotrok mboten krasa. Sangka antusiase nggih. Sangka antusiasipun, masyaallah. Matur sembah nuwun sanget nggih menawi menika saged mlebet wonten ing napa nggih salah setunggiling sejarah ingkang luar biasa. Nggih. Dimas nggih. Matur sembah nuwun sanget. Tentu kula ngaturaken pangayu bagya Dimas Masda inggih Dimas Muhammad Yusuf Ansor Khairuddin asmanipun kinarya donga ingkang sampun luar biasa kaparingaken dening tiyang sepuh mugi-mugi dadosa senjata panjenengan dados anak anung anindita. Amin. Inggih menika anak ingkang bangun miturut dhateng tiyang sepuh lan bekti dhateng pangeran. Amin. Ugi saged milih jodoh ingkang jumbuh kalian sedyaning manah panjenengan. Nanging menika benjang menawi yuswanipun kirang langkung sampun 29 taun. Dene sak menika nembe 9 taun nggih ampun gagas. Menika sing pundi, Pak? Napa? Menika ingkang pundi? Menika bahasa kula. Oh, lan. Nggih, jenengan ajeng wedalang nika ampun mentelenge ngoten to Dimas. Kula kinten nek menika salah satu sinden. Oh, mboten. Kula pun mboten wantun niki kangge panjenengan seleranipun menapa kula mboten mangertos. Ngeten Dimas, dados para tamu ingkang rawuh tumplek blek saking kiblat 45 pancer kedadosan saking para punggawaning negeri kala wau Bupati rawuh, DPR ugi rawuh, wonten Pak Eko Rostanto, wonten Bu Wiwi niku rek kula Wakil Ketua DPR Gunung Kidul. Oh, sing meniwo wau sinten nggih? Timpul kok nuduh aku ya melu kowe. Janipun dalang niku perlu nyiapi watu ten mriku niku 8 napa 9 ngoten kangge sing rada nemen niku lajeng dipun sawat. Niki wau enten. Wonten malih menika Dewan Kebudayaan, wonten Bapak Kardi Sarjana Hukum. Nggih. Lajeng wonten dulur kula kinasih nggih dulure panjenengan Mbak Yue Masuhini kalian Romo Waluyo Prayoga Dipala menika. Rawuh lenggah wonten mriki mangestoni anggen panjenengan pentas pedalangan dalu menika. Matur sembah nuwun sanget mugi berkah kagem sedayanipun. Amin nggih. Salajengipun kula makili para-para ingkang sami pepak andir lenggah jajar pepak sinarujo wonten papan menika tentu Dimas nderek ndongaaken mugi-mugi panjenengan estu tulus sembodo dipun paringana rahayu anggenipun nglestantunaken warisanipun pujangga lan ulama wali nggih kiai ngaten nggih. Amin. Karena ringgit wacucal menika ringgit kedadosan saking Kanjeng Sunan Giri ingkang nganggit ngaten. Mila panjenengan pun leres jenengan niku termasuk piyantun ingkang hebat karena saged ndamel kula mboten tilem sewengi-sewengi deg ming nyemak YouTube panjenengan. Nggih, matur sembah nuwun sangat kawigatosanipun. Kula niku nggih guru ngaji ning nggih demen kalian budaya lan kula tresna kalian Dimas Dalang. Matur sembah nuwun. Nah, ingkang paling wigatos nggih kados dawuhipun pangeran wonten ing Al-Qur'an karena
ringgit wacucal menika wejangane para wali panjenengan saged nglajengaken wejanganipun para wali. Amin. Ingkang sae-sae ingkang dipun wejangaken dening para-para ingkang sami rawuh wekasanipun mangke ngedalaken golek murih para pamiyarsa lan pamriksa menika saged milih lan nintingi pundi ingkang sae pundi ingkang awon samangke pinangka kangge sembadaning panggesangan. Ngoten Dimas. Nggih matur sembah nuwun sanget ning wayang niku panjenengan mau paring pangandikan menawi wayang menika tinggalanipun para sunan, para waliullah. Nanging kenging menapa kok enten sing boten sarujuk malah mengatakan wayang itu haram. Oh, ngoten nggih. Lan niku enten iki mboten piyantune, kula aman mawon. Oh, aman nggih. Tuasa sing kula tapuki Mas. Terus wangi-wangi. Nggih. Dados ringgit wacucal menika yen dipun sebat haram menika haramipun saking pundi cobi kula aturi mirsani ingkang rawuh kemawon sami ngagem-ageman ingkang sarwa sarwi sae nggih ngagem blangkon gagrak metaraman nggih brukut ngagem surjan dene mlotor ora namung setunggal nggih Bu nggih nggih sanesipun yogi sedaya sae sedaya sindenipun mboten wonten ingkang pating pecotot. Mboten. Nggih, mboten wonten sedaya sami sae meraati napa malih dipun tenggani menika Mbak Yu kula pun tenggani Kang Mas Wariso. Alhamdulillah nika setya tuhu kalian panjenengan senajan panjenenganipun nggih dalang ning tekne rapatek payu ngoten. Nggih. Pak Wariso. Rong lencer nak dongake lare. Niki dulur kula. Kula ndongaaken panjenengan ling ngamini sing tenan nggih Dimas. Nggih, amin. Donga kula niku lair batos. Nggih. Lan kula niku pun kondang nek ndonga kabul. Kala mben niku kula pun timbali ngaos wonten acara mantenan. Nggih. Walinipun nyuwun supados kula ndongaaken enggalo pinaringan golek ingkang saged tata jalma alias ponang jabang bayi. Nembe kula ndongaaken setunggal wulan sampun lahiran Dimas. Wah. Lah niki rak tegesipun rak anu napa mandi donga kula mula mboten ampun ngantos mboten ngamini ngoten nggih Dimas. Lah walah niku mun siji perkara. Lah niku mboten perkara lho Dimas niku masalah niku. Dadi masalah kali perkara padha mawon. Lah nggih. Nggih, ingkang baku panjenengan menawi ngaturi lawak kados Mbah Waluyo kados Mbak Yue Masuhini pun kula semak terus mboten wonten lafat utawi ukara ingkang nalisir saking kaleresan. Kebak tata krami malah menika ngembo dhateng dawuhing Kanjeng Nabi man tawaddoa rafa'ahullahu wa man takabbara wada'ahullah. Sing sapa wonge duweni watak wantun kang andhap asor, duweni watak wantun kang kebak subasita kados Dimas Muhammad Yusuf Ansor Khairuddin rafa'ahullahu badhe disengkake ngaluhur kondang kaloka lan boten gadahi watak takabur angkara budi candala. Allahumma amin. Kula nyuwun para pamriksa sedaya tepuk tangan kangge dalang luar biasa. Nggih, ingkang tepuk tangan mugi-mugi lunas utangipun. Ingkang boten tepuk tangan mugi-mugi mboten anyang-anyangen mong ngaten mawon. Nggih tak melu mawon. Ah nggih leres nggih. Kan lunas utange. Kula menyimak yen panjenengan badhe mbidalaken jejer menika Dimas. Nggih. Tan samar pamoring sukma sinuk waya winahyu ing sepi sinimpen telenging kalbu pambukaning warana darlen liyo playa pengaloyo pindo pesating sumpena sumuso ping rasa jati sembah nuwun sanget. Nggih mboten kudu sae wong kula sanes dalang mung saking senenge kalih Dimas nyemak samben bengi wonten sing ngantek apal. Ngantos kula browsing wonten internet. Oh, internet. Niku ternyata niku
pangkur zaman kala rumiyin anggitanipun Brawijaya ingkang jumeneng kaping 3 Dimas. Oh. Nah, yen kula uncaki setunggal baka setunggal tentu mangke panjenengan mboten estu mentas niki mangke. Lha nggih, mila kapan-kapan mawon nggih gentenan kula ditimbali gentin jenengan kula undang wonten nggen kula mriku syukuran. Ngoten to nggih? Matur nuwun. Wah, jan jenengan niku suwantene jan juos. Nek niki ya nyek nek iki. Weh, kula niku estu lair batos. Oh, nggih matur nuwun Dimas, matur nuwun sanget. Niki panjenengan sampun ngagem keris ingkang paling sae kula dulu saking mriku menika keris ingkang sinebat Kiai Pantek Kalen. Lho, lha kok saged? Ah nggih. Sebab menika keris dumunungipun saking Kali Nglipar. Oh, nggih, ngaten nika. Nggih. Nanging mboten sah digagas niku liwat iklan mawon ngaten. Sing paling baku panjenengan sampun ngantos kesupen anggenipun sinau wonten ing pawiyatan nembe kelas kalih SMP kemawon sampun kagungan kawruh ingkang kados mekaten mendahe nek panjenengan menika S1, S2, S3 napa malih ngantos S gosrok niku Mas. Luar biasa. Ngaten nggih. Matur sembah nuwun. Ngaten nggih Dimas sing paling baku donga kula dados tunggal kala wau. Amin. Lan sak mangke murih para pamriksa mboten sepet nyawang kula pun lajengaken anggenipun Kringgit niku taksih kathah para selebriti ingkang mangke badhe pentas. Ngaten nggih? Nggih. Kok linggih rada emosi Dimas? Nggih, kula njur kesengkan arep glegek niki. Oh nggih. Nggih, sampun ngoten nggih Pak Kar nggih. Matur nuwun sedaya kalepatan, sukses selalu donya tekan akhirat, ampun lali ngibadahe, ampun lali salate. Nalika panjenengan nembe Kringgit, ampun ngantos kesupen ngemutaken para ingkang ngrasa agami supados nggadahi moderasi beragama. Amin. Toleransi satu dengan yang lain. Setunggal nomor kalih ingkang ngrasa agami supados konsisten dengan keberagamaannya. Nek Islam ya do nglakoni ibadah salat imang wektu sak lajengipun, Kristen Katolik dateng gereja ing wancinipun, Hindu dateng pura, lajeng Buddha dateng vihara, lajeng Konghucu dateng kelenteng. Ngaten menika dipun emutaken sebab panjenengan kudu nggawa misi kebaikan, kemuliaan. Tepuk tangan untuk kita semua. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Datang Bapak Kus Bebek, sukses selalu. Warahmatullahi wabarakatuh. Matur sembah nuwun sanget ya dumateng panjenenganipun Bapak Kyai Haji Bapak Arif Gunadi awit seserepanipun lan donga pangestunipun lan sedaya supportipun. Amin. Mugi-mugi saged menambah sangsaya berkembang ya dumateng kula lan sak rombongan pokoke sedaya kemawon lan mugi-mugi berkah kagem sedayanipun. Amin. Ayo nduk ngedeke waranggana. Oh iya. Karo ngenalke yoga-yoga ya. Iki ana pamundutan saka penjane Mbah Warni Legandha nyuwun lagu Gelang Alit. Oh iya. Mengawan wis nggo Jackson ki. Jackson bubar gasik mergo udan deres nduk. Ya. Ning alhamdulillah mendatangkan berkah ya. Matur nuwun. Amin ya. Nyuwun Gelang Alit ya sawerane alhamdulillah ana 100.000. Oh iya. Kena nggo nyate ning gene Ginem. Iya. Ya iki mau pamundutan podang kuning saka panjenengane saka keluarga. Oh saka Mbah Tami Selang. Ya dhisik dhewe dipinangkani. Heeh, dhisik dipinangkani. Ya. Ki sing ahli permanukan ki ana Mbak Niken. Ya. Ya Mbak Niken jumeneng. Ada ke depan. Ya. Ya. Kita tampilkan. Ya. Ngisor napa dhuwur? Dhuwur, anu ngisor. Krasa nek ning ngisor kaya. Le nyoteng iki lho tegese iki sok tau. Oh, sok tahu. Aduh. Pripun?
mboten pripun-pripun. Kok mboten pripun. Iya, kan anu bawa apa jenenge podang kuning kan jenenge niku sing ahli permanukan. Kok iso? Nek langke jenenge iku olah-olah bab kamanukan kok. Anu pinter. Napa pun tau diolah kok. Non Ngerti iki. Wala ngerti mawon kok. Jenenge niku teng internet pun kondang kawon sar. Internet jenengan napa sok goleki link kula? YouTube, internet niku kondang niken Nesia. Ya. Ya, nadyan ya. Nadyan wujud temong paksi. Ya, nadyan wujude mung manuk. Ya. Nadyan mung manuk ning iso naleni katresnan. Ya. Manuk apa kuwi? Podang kuning lho. Alos manis tormrak hati. Suarane apik ya Mas ya rada pilek sithik. Bar meriang iki. Lah iya. Wis suwe. Wis suwe kula goleki si podang Lah, ya ngopo? Ora aku ya meng pah ngono kok. Lah iya. kok wah ki ngopo? Ora apa-apa, aku ya meng ngomong pah. Ya. Iba bunga tiku kok Lah rasane semono. Aku nirokke anu ki lho cangkem kuwi tak padak karo genter. Bung padha nyanding bisa dadi tombo sing ngempul turu kaya pipis truk wis truk ya awan nengo mawe ora kerasan keluyuran anggoleki sing tak sayang mubeng miterang gonku ora krasa esok awan nganti bengi neman yen nganti liya kleyang tak sawang mencok neng abang kegancangan tak rindik saka katungan
dheweke nyale kencoan Lek tak suwan aja ngecek Pedang kuning agawe pikirku kembing Sleret tirang tak sewang tambah manis Ibu bunga yen kelakonnya gampang hatiku kekriwangian yen si podang andudut ati kepranan ora mantuk hatiku sang sayang tetrang tak sremani sun pikat ulu te bendo yo ayo yo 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 sing tak sayang Ngopeng midarangganku goleki ora krasa iso awan nganti bengi man yen nganti ya kagayang kleyang tak sawang jane andudut ati kepranan ora mandek atiku sang sayang tetrang tak srengani sun pikat turut Makasih Mbak. Sapa iki niken dua? Iya. Ya, heeh. Iki bengi acara spesial. Ya, kanggo keluarga besar Mbak Warsono. Heeh. Ya, Kandeng Pakde kuwi ya nuwun sewu ya trah seni kabeh, Nduk. Ya, wiyaga kabeh ya. Ya arep omong wiyaga ning trah seni. Oh lah ya, ora ngegurke, Ya. Ya nek kon sinom kon gending kon bawa utawa kon nyekar tetembangan ngono ya isa ya ana sapa ana panjenengane Pakde Suratno ya diaturi munggah ya mangga Pak Ratno Gage, ayo wis entek sepatu. Iya. Wis entek sepatnya agak jengar saka Palenggan. Iya.
matur nuwun sanget rasah kon melayu alon-alon wae anggere tekan ya nggo disukani mikrofon ya iya iya matur nuwun Dik Yusuf radi kengetan ini ya nuwun sewu Pak nggih ngapunten ragi kengetan soalnya ini kameranya di situ oh nggih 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 nuwun sewu numpang ngetop oh nggih mboten napa-napa nderek tetepangan nggih awon tanpa rupi tesih Pak Dine oh nggih Dik Yusuf nggih ning mugi-mugi mboten rusak pakem nggih mangke menawi nyekar oh mboten kok wonten panggung kula menika bebas oh nggih matur suwun nggih kan nyinom niki nggih nyinom napa bawa menapa langgam kali uya menapa-napa sing pokoke jenengan saged mesti ya saged kabeh ya bebas ya tes cobi tintingane sinom mawon nggih oh nggih nana nong ning nggih iki kudu ngadeg nggih oh nggih kedah ya ngapunten nggih para sesepuh pini sepuh ya nggih eling ngoduk jeneng sira seniman sing maton seniman ayam den kandhutuk sangang sasi Cedok kasusu sawai jembar-jembar perinalan bulanmu kok benten kali senggak nek cara nggen kula nggih lah nek cara panjenengan kados pundi biasane nek cara Jati Makmur niku Yogyakarta Kulon Wonosari sing nanggap Pak Sutarjo taun ngarep munggah haji amin sareng Bu Astuti ngoten biasane nang mriki benten nggih benten niku pun varias nggih nggih oh nggih nggih oh nggih ngapunten dugi pundi Pak nggih nang gua karboi bunyo sigane ayo bangun magalane den labui loro pati seneng kula sinom niku lek nganggo mondhak-mandhek niku lho napase wong tuwa tadi. Nggih, engko men dikancani karo Pak Dewardi. Pak Dewardi jumeneng. Ora sah piye to? Iya, dikon jumeneng. Iya. Tapi aja dipadak-padake suarane lho. Nggih. Dahat tak nyilih mike sik. Iki kon ngopo, Dik? Ngancani Pak Dewardi. Oh, iya. Ngancani ingkang rayi. Iya. Yen mesem amara ati wong bagus papu nggih Kang Mas.
Nah, saiki ngene. Gandeng ana daleme dhewe. Daleme keluarga Mbah Warsana. Awake dhewe padha seneng-seneng wae wengi iki. Iya. Kowe wis para tamu kabeh iki diaturke mirengke wae. Wis teruske ayo. Iya. Lah nek ora. Iya. Nano-nano. Garwotan nabi putra Ayo terus. Sadaya suka basuki Ayo. Sampun nggih Mas Da nggih. Menika minangkani para dulur-dulur saking Jakarta utawi wonten ing dusun. Nggih. Waduh. Ngedunke Mas Da niki. Mas Da sapa Mas Da ki kula. Nggih niki saking Mas Ratno 100 kula 100. Lah jenengan 100. Nun? Oh ngoten. Matur nuwun nggih. Mau Dik Yusuf wis luwih oke aja ditambahi. Oh nggih matur nuwun. Sami-sami. Emang rezekine ora nang dine biasane nek Dik dalangke nen sok goleke kanca putri nanging kok mbok menapa ngerti nek budine melu jadi. Oh iya, ben tambahi. Nggih, monggo. Mudah-mudahan ibu dine wis bobok ya. Lah niku tos enten mriku. Aman. Kirangan ki mau. Cekap nggih. Nggih, bilih wonten kirang langkungipun sepindah malih nyuwun pangapunten. Mugi-mugi mboten risak pakem nggih. Mboten. Pakeme pun anu kok enten. Sampun? Pakeme pun enten Sleman. Sampun matur suwun nggih. Nggih, matur sembah nuwun Pak Di. Iya, jan keluarga seni. Ya pancen ngono. Lah iya, mbok menapa? Lah iya. Ki Pak Di Ratno ki uga nyawer. Ya. Sugeng dalu Mas Da saking Pak Di Suratno nyuwun sinom parijata. Oh iya, sampun. Kagem Mbah Putri, kagem Budhe Darma, kagem pepunden-pepunden keluarga ageng Mbah Warsana sugeng amriksani. Ya, karo caping gunung. Ya. Sawerane akeh kok Nduk. Engko wae 500.000 kurang luwih. Alhamdulillah. Ki karo ana saka panjenengane endi ya? Wah, jan tak tumpuk nang kene. Lah iya. Saka panjenengane Bapak Untung Subagya. Ya, kintun salam dumateng para pamirsa dumawah sedaya warga. Ya. CV Jangkung Jati Nusantara. Ya. Karang Duwet, Karang Recik, Wonosari, Gunung Kidul, Daerah Istimewa Yogyakarta. Ya. Ki sawerane bayuh luar biasa. Mau tak total ki totale ana 21 lembar. Alhamdulillah matur nuwun Pak Untung, mugi-mugi berkah sedayanipun rezeki panjenengan diparingi berkah lan langkung kathah. Ya, sing ngendi to piyantune kuwi sing kaya Abah Lala kuwi. Pancen mirip. Lah iya, wong kok ngono. Lah iya, ya. Lah iya terus ana apa neh? Ki engko mengko nek gara-gara. Oh iya. Ana apa neh? Aku ki ana pamundutan ki ana kertas druwang kok sak ombo semene. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu Mas Dalang, saya mau minta lagu 1 Imbang karo katresnanku, 2 ngenteni, 3 Kayung Yun. Ya. Sing bawani Mbak Mega Sukmawati. Jenengmu ki jenengmu ki sapa?
Sinten wau sik ken bawani? Kowe kuwi lho. Lah sinten wau sik ken bawani? Jenenge Mega Sukmawati. Ya berarti udah aku. Ya wis, sudah aku tapi. Ya. Ya. Dewi Mega Prastiwi Mas. Oh lah iya. Lagu ini spesial saya kirimkan buat Mas Dalangki, Supansor Khairuddin dan Mbak Mega. Dewi Prastiwi. Ya. Semoga kalian berdua bisa. Wow, elek tuh kan ini. Semoga kalian berdua bisa meresapi makna lagu ini. Urung rampung wis. Wow. Ya, saya hanya bisa mendoakan semoga hubungan bajigur. Iya, saya gawe kata-kata iki sapa to? Ya. Malah ndongakno. Ya. Semalem. Ya. Dari penggemar setia Mas Dalang, Mas Anto di Sukoharjo, Jawa Tengah. Lho, iki tulisannya semene iki nyawere semene iki. Lah ya ora apa-apa, alhamdulillah. Alhamdulillah. Ya. Disyukuri nduk aku ya mung geguyonan. Lah iya, iki mau ora tenanan maido sampeyan iki ora ning jane aku mensyukuri lahir lan batin. Lah iya. Kayak ngadeg kowe iki. Dolanan HP wae. Bukan ngadeg ta ya. Ngadeg kono. Aku golek kanca ya Mas Da. Ya ora apa-apa golek kanca. Ndi sing Nah, semene akeh arep nggo ngopo ta? Hah? Semene akeh arep nggo ngopo? Jare nggo kanca. Oh iya. Wah, patak gundulmu. Ya. Nak gelem dhewe ora. Lah iya. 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 Golek kanca ya. Karepmu. Nggih. Ayo Mbak Elisa. Mbak Elisa. Ayo mbakmu. Piye? Mas Yusuf, jane mbokmu ki sing endi to? Aku kok Mega. Kabeh. Ayo, sendi. Ayo ngadeg Ya sayang. cuma maruk kabeh to. Salah siji. Gak ora wis ngadeg kok. Ya teke. Teke. Aku nang kene wegah ora tekan. Ya. Kisah nyata lho. Nyatakno dhewe. Makasih ya. Apa makasih ya. Wis menyakiti hatiku kok. Berarti kowe sak suwene iki kowe seneng aku tenan to? Ora. Alah. Pede. Allah. Pede. Padake kene ora iso maca isi atimu. Lah kowe ora peka. Peka wae, aku mung meneng. Senengane kok. Iki do bahas apa nih? Percintaan aku ora melu-melu lho. Monggo Mbak. Lah aku malah ngejak kowe. Jenengan lho. Aku malah ngejak kowe. Ngejak sapa? Kowe kuwi lho. Aku. Heeh. Lah Mbak, Dek Mega kepiye? Mbok men dijak kanca-kanca. Oh siap, aku arep karo Mas Kimpul lah ya. Ya. Ngangkring ya Mas, ngangkring kok. Ngangkring ngono nang kandang pitik kono ngangkring doang. Ya. Ya jodoh padu ning kene neh. Sopo to sing padu ki, Mbak? Genahke. Oh, genahke. Iya. Ya. Iki ana sing tasih anyar. Tasih sapa? Kae sing ndang kuwi Pak Ulis kuwi. Sing adol kuwi bojone. Pesen siji dikirane gratis, mbasan barang teko kuwi ngarani semene Mas regane. Wis ora sida. Lah iya. Iya. Iki mau nggih, apa jenenge? Ngenteni sik. Nggih. Ngenteni sapa jane? Hah? Ngenteni sapa? Kowe wong loro. Oga nek wong loro ora Siji iso. no, salah Ya iki siji. wae. Oh. Nggih mboten napa-napa sih. Aku yo selalu 3S kok. Apa? Es apa, Mbak? Sadar diri, sadar sadar posisi. Oh. Apa kurang cetha aku? Ndak tak beleni. Beleni kuwi sing abang-abang kuwi kelong. Mah. Piye ta? Ya wis, iki ngomongke. Nah. Weh, ketut. Kuwi udu abang. Abang kok cemplungno ning nggon cat mengko abang. Ora iso. Iso wae. Ya bawa ngenteni. Lagu wajib. Yo. Sepinten Mas? Sementen, Sepiro? sementen. Cilik men. Ya ora ngenten.
Ya. Apa tuh? Truk. Pedro. Ya. Siapa tadi iki? Ampun lah tintane kok. Soalnya kangen suaramu aku. Yo. Tak tunggu Audisi. seliramu rawon tak tunggu loh mas. Ngenteni siapa? Ya sapa-sapa kuwi sik gendintani. Aku tak milih Mas Kimpul wene. Ya. Kafok ra kowe. Ayo pilih apa? Kafok. Maruk kowe saiki. Iya. Kafok. Padake njaba ora enek. 150 Wes ngono dulu Kimpul. Nggih Pak leres. Kimpul kuwi anake 5 apa piye to Pak ki? Oh Mas Kimpul ki pun nikah to? Weh. Empun. Wes, alah wes ora dereng-dereng kowe. Walah tak kira ki sik Joko, jebule kok wis benar rabi. Peng telu. Nanti yo maruk men to Mas jenengan ki. 5ne kowe cah loro kowe. Wah aku ora sida. Aku yo ora sidone. Penak dhewe ra resiko. Dhewe ya. Iya. Heeh. Wis ki dilanjutke. Ya. Wah. Tangis kang kebak tetengah. Yo. Nang sliramu Sapa ora? Mas Kimpul. Mboten, mboten napa-napa kok ora meneng wae. Alah. Ora sok kaya ngono kowe iki. Apa Mbah Tasi? Pun. Iki yogaku ki nek ciri khas dhewe-dhewe. Iki sing gendarke blante. Iya, terus Iki ceritane iki adol wedhus 1.300.000. terus Ning karo sing arep tuku dinyang 800. ya kuwi sing marai sapa? Hah? Sing marai sapa? Lha pengalaman iku lho. Golek bati ya. Lah iya. Piye? Kimpul kae. Kae Iya, Pak. ngefan banget karo Mbak Saras. Mbak Saras. Heeh, pendak-pendak Mbak Saras wis jipo HP anu Kimpul juga ya ampun aku ikut. Ben ngopo Mas? Lah yo ngertine kae arep moto kono ning mongko balesi WA arep. Salah. Karo arep ngecek kene iki enek sinyal apa ora. Mergo etan kuwi iki ana tower. Heeh. Tower iki enek bedane. Aku ya di tower jane. Bedane nek tower etan kuwi iki kontrake 10 tahun. Nek kok anu towermu, nek towerku ki ya kira-kira tangi turu tekan arep adus. Kowe kuwi kasunyatan kuwi. Lah iya. Lho dilanjutke. Iya. Nang sliramu kang tak pilih
Bisa nyapa. Power. Ya Allah, ya Rabbi. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Nika sampun bawane Mas. Nggih. Dilanjutke mboten? Iya dong, kamu. Ya. Iya. Ya aku tak kira, aku tak senggak wae. Iya. Ora dianggep kok. Ya aja nesu to, Dik. Mboten Mbak, mboten aku wong ora nesunan kok, santai. Bojomu lho sing ngono ki. Bojomu iki sinten to, Mbok? Ya ampun ngoten niku. Lah ya tenan to? Ya mboten. Oh, mboten to? Mbak El, ojo ngono ndak bombong kowe. Oh, ndak bombong. Pun mboten lah napa? Pun ketenangan ora sida. Pun ketenangan. Bisa nyata. Aku ngenteni ta kamu kaya ngenteni mengkening wayu sejenaten sasamempen jroning kalbu damel bagus papujanmu. Mitreng janji tanyatu sirang meraati sirang hati-hati wong loro suarane Senen kabeh. Senen Wis masuk. iya. Lah kok Senen wis masuk, Nek Minggu ora masuk. Ora buktine aku mau ora masuk. Hah? Aku mau ora masuk. Senin. Padha, aku ya ora izin, aku mau mengesokke ket esuk repot. Repot ngopo? Mikirin cewek. Iya. Repot anu ki lho. Apa? Mikirin Mbak Elisa. Ora. Iya. Lho, ketok aku meneh to. Wah, aja ngono. Ya. Kledang kae teko kanyoto suarane apik-apik kabeh. Nggih, sampun katur Mas. Sampun, Mas. Ini bagian. Nggih. Matur sembah nuwun nggih. Di Popor siji ki piye? Nomor siji to? Lu sik to. Oh. Jikuan sik. Iya, Oh, kan. iya. Atau Kamu itu loh. Oh iya. Ya aku mah nggak dianggap nggak apa-apa. Aku mah Lah- nggak penting. Kamu juga. Si.
Mosok ora. Cie. Wong ki dadi wong ki adil ngono lho. Tambah ira iki. Hah? Tambah ira. Wis iki ditku dhewe. Oh iya. Wis engko wae, Ting. Oh engko wae. Ndak. Iki. Suwun nggih, Mas. Ya. Matur nuwun. Ana apa neh iki ya? Lambuh. Nggih ana tak wacane. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saking Sugini Kelegung nyuwun gending bajing loncat kalian bandul kunci. Ya, heeh. Lah iya engko dipinangani. Ya. Iki wis jam pira ya iki? Lambuh. Wah, agek jam 09.00 kok, Nduk. Lah iya. Heeh. Podang kuning wis, podang kuning wis ya. Mergo iki kaya pengangkahku limbuhan ki tekan 2:30. Ya. Tancep kayon jam 6 esuk. Ya. Ora apa-apa. Ya. Assalamualaikum Bu RBB. Waalaikumsalam. Kula Cipta Klegung nyuwun lagu Gelang Kalung kalian Gubuk Asmara buat muda-mudi selamat menikmati. Oh ya, heeh. Ya. Terus iki ana request saka Hongkong. Ya, saka Bu Supriyatun. Apa kuwi? Tata sing tresna. Ya, sing nyanyi Ki Elisa. Mbak Elisa. Ya, kon kadeng. Ya, ngadeg neh mbokmu. Ya. Oh, tak aku omong ngono kok mentelenge mlirik lho. Gak ora. Ya. Kok ya ora mau-mau iki ngopo? Hah? Ora mau-mau ki ngopo? Aku senengane ngrekasake wong gerang. Iya. Ya yo. Jumeneng. Dua-duanya, Mas. Siji wae. Ya wong ngene. Menungso ki sarwa-sarwi kekirangan. Lah iya. Ya 11 iki kabeh apa piye? Aku ki saiki rada cubriya karo sapa? Karo penggirangku kuwi lho, Pak Jadi kuwi lho. Lah pripun to? Pak Jadi menapa? Aku ki anu, kose to meneng apa iki? Ora cerita tenan ne. Kok sajak Pak Jadi ki saiki lirak-lirik karo Mbahku Trinil ya. Wis sapa-sapa arep sing gampang diapusi kok. Apa nek iki gampang wong karo aku kowe ngayal. Aku digalaki ya. Ampun seneng ngapusi nih. Sinten? Sinten mau sing ngapusi? Pak Darji ya. Ampun ngapusi nggih, Pak. Ya wis karo yo Tata sing tresno. Langsung mawon. Langsung aja. Ya. Saking kula napa saking mriki? Manut. Saking mriki riyen. Ya. Mriko. Nggih. Mriko. Iya. Ya. Setelah esuk. Ya. Iya, Mas. Saka kula. Blek ora. Iki ora rebutan no. Kowe apa aku ngono. Jadi rebutan aku nih. Ya. Oh. Yo. Oh, Laras niki mboten, Mas. Ya, bener. Ya. Wah, suaramu yo apik no. Mbok ora ngece. Lah insyaallah. Aku ki lahir batin wonge yo masuk. Aku lahir batin ngalem suaramu apik. Ya, mergo ya apik tenan. Ya. Cuman ora dadi kecemburuan mega suarane ya apik. Ya. Njur nyaut mit. Arep piye-piye monggo aku iso apa to? Maaf lho, Dik. Mas Dalang sing anu. Mboten napa-napa Mbak, aku ya ora nangis to, Pak. Aku ki full senyum lho. Hi, ket mau guyu kok. Aja nangis. Do nangis. Terus. Pedro. Iya. Lanjut ke. Tresno iki ana mandan saya suwe saya takkan tresno watan kowe ngenteni mergo aku Makasih mbokmu.
nyauri kepiye? Iya lho, Mas. Iya. Mas wae nek sayang kok ndak ra anu. Ora penak ro sapa? Ya ndak nganu ngono. Oh ya wis, ya. Heeh. Ana apa neh? Ana gubuk semara. Ya. Gubuk asmara. Heeh. Iki aku kepengin ngunggahke seseorang. Lah sapa? Mbah bingung iki ya. Lah iya, tak kon fragmen kenoprakan. Ya. Lah sapa? Wis sembuh mengko nek gara-gara wae dipikir. Ya. Ana gubuk asmara. Iki limbukane ya ora sah suwe-suwe. Ya. Lah iya, sing penting lakon. Ya. Lakon iki Pandhawa kumpul sing jumbuh karo kumpuling para keluarga besar Mbah Warsana. Muga-muga berkah nganggo kabeh-kabeh nduk. Amin. Gubuk asmara ana Mbak. Oh iya. Kon jumeneng ya. Ayo. Iki rame sedengan iki can masuk tenan. Cih, Mas. Nggih. Jumeneng. Kula niku ndredeg, Cih. Ndredeg sebabe? Lah dalange bagus. Wong ngece nek kowe ngono kuwi. Iya. Weh. Aja apa menimbulkan perpaduan. Nek ning dhuwur panggung niku milik Bebas. bersama. Oh lah iya. Nggih. Lah iya, heeh, genah. Asalnya dari mana jenenge? Kula saking Karangmojo, Mas Karangmojo, Dalang. iya. Nggih. Ora sapa sik no. Ya nek iso ki ngebai. Ya, nying. Anjing. Nying anjing kar. Nyingkar nyingkur. Ya sing mau sambat sebut ngelih iki sego teka. Ya. Lewe Wiwitane nyingkar nyingkur. iki lagu tetes sing tresna mau tak anu sumanggake kanggo kanca-kanca Forjin Nduk ya sing lagi ngayahi kewajiban bengi iki. Ya matur nuwun. Ya, ya. Ling Lingsem yen ke mutan lelampan kang Ngerti aku, tresno tulus natyane kupogas ya. Ki arep banter apa arep rindhik ya kira-kira. Ada Nikola niku dedek kok. Ya mergo ya kuwi mau ya. Iya, padha kowe ya ayu kok. Yen ya. Yen liwat aku kelingan kupogae biyen aku leren nek cekak kebak tulisan warna abang tanda kasih sayang. Jenenging bekas
jan kok sikil kok kaya kalender ngono. Kaya kalender putih ya. Mbok yakin ya. Engko nek ning mburi wae. Mak ketiga cengelmu. Gak no kae. Ya ngono. Oke, manusia sindok kan hadir ya. Diaturi munggah panggung ya. Dianu apa serampat apa ya. Serampat ra apa-apa. Ya. Mriki nun anu mriki mang mriki riyen ya ketiganya ya 3 orang sekalian ya luar biasa semangat jogate niki enten rezeki. Nggih matur sembah nuwun. Niki agem Pak nggih. Matur sembah nuwun ya. Semangate luar biasa. Nggih. Nggih. Bar niki jeng teng Jalan Kapas nggih. Bas. Lah nggih ya. Nggih matur nuwun. Nggih matur nuwun ya semangate luar biasa tenan ya ngene iki ya apa membuat gayeng lah iya iya ayo ya wis jam 12 ya ora apa-apa jam 12 kurang jane gandeng kon limbukane tekan jam 1 siap ya merdeka ya ayo Mbak Saras ngadeg. Nah niki ora rata dicolong-colong kono kene kono. Iya. Lah. Iya Mbak Saras ngadeg jumeneng. Ya.
sing dalu. Wis ngono tok. Wah apik to. Spote ya ngene iki. Mas Kimpol Kendanganmu malam ini kok rodok piye ngono to, Mas? Aku arep nyenggaki ra iso. Iki wabil. Kenapa kamu kenapa? Ngefan. Kowe mau lho nek sampean nyekel HP terus gaya. Kowe kok aku ora gatekke ya? Anggere nek jenengan jupuk HP ngono wis gidhoh lho ngono. Ndake surjan ndake. Apa aku sik kurang peka? Iya. Monggo jan-jane ngecek sinyal karo bales WA jane. Lah kok iki yo ngendang to, Mas? Heeh. Ya, rasa iren to. Ya. Pripun iki, Mas? Iki anu Gerajakan Banyuwangi pamulutane. Iki anu njuk ngapura karo Pak Kos aja aku ya. Pak Kos lah kula kudu pakare kok. Ya ro balikan ya. Iki anu sik ndi tangke pamundutan ke bajing loncat. Ya. Bajing loncat. Iya kan? Iya, Mas. Ya. Iso. Yo. Langsung anu. Langsung aja. Ya. Iki si anu sing takon anu ngadeg iki anu sapa jenenge? Iki wong apa pokoke kanca-kanca etan ngene iki tak ngono ngadeg salah siji. Sampeyan mau request apa Pak Wit? Bacaan Banyuwangi jenengan lho. Nek jenengan kuwi Yohan. Padha wae. Lali mbok catetane minggat nanti. Ya, ana apa neh? Isih akeh nduk jane. Ya iya. Ditomongke iki. Bandul kunci ya ana. Oh iya. Iki sing tulisane akeh iki mau. Ya. Kayung Yun, ya. Wis ana Mbak Yanti karo Mbak Anggi. Ya. Ya Mbak Anggi wae. Ya. Anu wae. Iki ngopo? Ya imbang ana katresnanku, Mbak. Krungu apal? Ya anu wae apa ana diganti? Ya. Lah iya. Dadi ati wae, ya. Konju meneng. Nggo nurahke engko gara-gara. Ya. Lah iya kok. Ya. Kowe Pak Jadi ki ya apa wiraswara unik kuwi mau. Lah iya. Sinden apa-apa digawani.
aku arep anu sapa ya? Ya. Napa niki? Hati-hati langsung aja. Ya. Nong golek sing kaya Iki awake dhewe kudu konsisten. Bola ya kudu dikayangke tenan. Ya. Halo. Gandeng wis saene ya. Tur ndak engko nek goro-goro ndak ora enek lelagon. Diwit-wiwit lagonane ya. Ayo neruske lakon dhisik, Nduk. Ya. Saurunge neruske lakon ayo ndedonga marang ngersaning Gusti. Saurunge ndedonga aku tak ngresiki dhuwit sik. Men ora nyerimpeti. Lah iya. Ndedonga marang ngersaning Gusti, ndongake para pupunden dalang, Nduk. Ya. Khususon ilarohi Kanjeng Sunan Kalijaga wa ilarohi Ki Sena Nugroho wa ilarohi para pepunden dalang sak Nuswantara. Al-Fatihah. Ya, ayo Nduk neruske lakon. Ya. Ayo terus kelakon, Nduk. Ayo tak dirake. Kandan ingkang sakar gadhong mewah kembang-kembang menara kang esma arep winor lan oyot-oyotan kadikusuma mangambah rambar wara